Mama Dewi, Bos Lumpur bareng Mama Elita. Spesial kanggo Miis Piaturi. Warga besar kanggo Bapak Oswarga. Sembok kira laris pake manane alam. Ayo dalan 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 Kang Laling Mialita sing paling ayu. Sering diocok maru lantaran cemburu, tapi tegawa mesi resiko keluarga besar re Bapak Os. Mimi sapa ki. Mi. Cek tau. Iya, Mimi on. Mimi on. Mimi on. Mimi on. Jadi majikan baik. Majikan. Kanggo Mimi Yuyun. Mimi Yuyun. Mimi is. Kanggo majikan sepuh. Pengen weru beli rasa
Irakan-irakan.